Mas, BKBK sih. Yo. Welcome back to my channel Hari Otong. Jadi ceritanya hari ini saya mau unboxing kiriman dari Mama Rizda dan juga Sultan Muda Teropong Zero, bro. Ki dikirimi teropong ya, Ki? Ki Mama Rizda. Teropong bawa. Mama Rizda, terima kasih kemarin ngirim lewat Shopee. Jadi Shopee yang beli. Shopee aplikasi. Jadi Shopee yang beli terus diantar ke sini. Ya apa Mama Rizda ya, kita unboxing, bro. Dua kiriman super nih dari Teropong dan Mama Rizda. Makasih. Full rezeki sana. Full rezeki. Alhamdulillah. Apa iki? Aku seru tapi. Langsung suwe ya? Apa gak? Jupuk. Aja aja dijupuk kok, suwe kok. Jupuk. Mas Joyo iki. Buru. Tidak boleh diturukan. Tidak boleh. Gile ya. Apa to orang mulai? Wonge. Apakah ini? Pakai ini kalem-kalem. Aduh. Aduh. Gua mau ribet-ribetnya. Allah. Masalah eh. Benar Jepang. Mahal lo iki. Mahal. Kok iso ceblok mau piye to ya? Lho, tekan tangan iki sore. Iki lho tangan iki nyeret tok lho gak demen. Ya Allah. Malah ribet-ribet ya, Nur. Apa? Ya wis. Ini dari Mama Rizda ya. Apa tak jenenge? Dispenser. Oh, dispenser modern, bro. Harga piro, Bro? Raro. Oke, terima kasih Mama Rizda. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Terima kasih Mama Rizda. Ini kita tes ya. Kita dirusak mas doyok Mama Rizda. Kok iso aku? Banyu nih. Niki banyu nih, kalau niku. Ini apa nih? Ngisor ya? Kabuse. Kabuse ya. Ini berarti posisinya nih, Di? Pinggir kulkas biasanya. Pokoknya cepitan kuwi, Bro. Cepitan kulkas. Colokane ndi? Colokane kulkas. Oh, langsung beli dicoba iki galone lho iki. Oke. Sik, rene kulkase. Kulkase. Ate dhewe ora beli. Burine ana kabel. Kok mepet? Mepet. Sik, rada kabel. Ate kabel kan lho. Wis ora gagak. Colokane di enek-enek apa ora? Nah. Iki berarti kene. Colokane habis. Lho. Tak popong kok golekno. Kulkas iku dekat iki, colokane iki lho. Oh, sik, kulkase jebetan, Pak Di. Kok kasih saya iso wis. Iki tes. Tes, coba. Tes drep kok iso. Coba, Bro. Mati ceblokno. Yo yo tes drep brok. Tes drep brok. Mati brok. Ini berarti nang ndi to banyune? Banyune dicekek. Iku ngisor. Lah, Bang, ngono Bang tanganmu. Opo? Banyune kek ndi? Ngisor kene lho, iki lho. Buka to. Nah, dibuka. Ketok, Bang. Mlebune bolongan. Sik to brok. Kok iso. Gure, banyune nang ngisor. Iya, nggih galon iki kok dilebokno. Bukake piye? Sik, sabar. Buka lho, iki lho. Somok iki. Mosok nek pateni sik nyetrum wong malah. Ora. Mosok malah botak. Engko. Ndoyo cukup ya, cukup ya. Engko cukup anu. Iya, iki. Nah, ngono lho. Ya. Ndoyo bergoyo iki. Nah. Lho. Sik, dilebokno iki. Oh. Angkat iki. Piye? Apa nek kono? Paham apa, Pak Dik? Paham. Kenapa paham ini ngomong ini? Paham. Model. Hei, ngeri ya? Ngeri, brok lo. Gua brok malah. Brok nek, ngomong brok ya. Mas brok ya? Terus ada mas Toyo. Brok ya, Nur. Ini jubo ini. Eh? Gitu lah. Ini jubo. Gila, kan kucay. Kucay, bro. Salah apa, berarti? Oh, bapak gak percaya lah, kalau salah aku. Kok iso? Nah, lu malah brok. Brok itu ya. Itu kok larang lo iki. Larang lagi. Itu kok negarane? WMR Medin lewat. Lewat iya. Lewat. WMR Medin lewat. Oh, iso. Wes. Nah, iku dilebokno pompanya. Brok. Saringane, Nur. Wes, iku sak saringane. Iya, yo. Yo, yo. Ngomong ae Mas Duyuke. Lo, wes ki lo. Lo wes. Dadi. Wes apa, Dik? Wes. Wes, ngene lo, Bro. Tes. Entar ya. Tes. Wes. Wes. Ki sing adem sing di kene. Sing adem iki lho. Cet. Yo. Bolongane pas perawi. Saya temen, Dik. Bolongane di to. Sik, loading. Kok loading to, Rok? Iya to awal to. Hancuk barek iki. Loading ki to, Rok. Sik. Wah, ora bener, Bro. Iya, ngene kan, iki kok. Bro, iki enak anune, Bro. Enak apa ne? Enak iki ne. Iga iku lek gawe suku cadang lek rusak. Oh, biru kabeh iki kok. Kan enak petunjuk pemakaiane to, Bro. Oh, iya gak diwaca sik.
apa kurang ngisor kan lu iki pi gak enak gak gek lu kurang lu dulu mari gitu atene wis ngangkat ngopo kene ngisor oga iki ora ngono awas cipratan sama gak apa-apa malah oh iki lho pekendung-pendung iki lho ya sik ngumpo ngumpo pi kesusu ben sero ya oh kelo nyala lho ayo tit tit kurang tit angel ya tit belang langsung gosong ta sero kena ya masuk brong aku lah ya doyok emang brok ini lho roh, pencet bisa ya nah iya lho iya lho blokur blokur duk lho kita nyuting mur curut lho iya lho mas kluk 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 munggah lho ini lho bro gak bisa bisa bro dan diwocok ya wocok ya pedusuk pemakaian lho gak enak ya Masuk kayak enak. Masuk kayak enak. Saya berproses paling, jarang saya. Wes, ganti unboxing dia nih. Unboxing dia nih. Kipas, kipas. Kaiso. Terlalu modern. Terlalu modern. Wes, ngangkat wijen. Bawang bawan kan. Ini sok Mas Watato pokoknya. Okay. Kita ganti unboxing apa? Kipas. Langsung dipakai ya. Yo, let's go. Berapa menit nih? Masih 6. Yo, unboxing kipas. Cerok ya. Oh, santai tiduran cerok. Oh, siapa ki? Ki teko Sultan Muda Teropong. Kipas untuk industri. Iya langsung buat podcast iki. Masuk barang podcast. Wah, ki dina iki tamuku akeh lho. Tamuku iki ana Abah Robi, Dimas Zena karo Pak Leno. Ini rene langsung pisan ya di rakesan ya. Wis godi to. Kok kipas pabrik iki? Pas pabrik iki gowo sih. Iki rumong mantung ya, iki. Kayaknya nak adem nek iki. Oke, Bro. Sop ra yo, kok bro. Enek cuek, Bro. Loh, cuek ngombe sambel. Masak cuek. Iya toh. Ngawur. Nek rokok, Mas. Nyek. Nek rokok. Mana? Awas brok nek. Awas brok nek. Ora. Iki. Dijet. Lewat yen. Mosok lewat. Wah, ngece. Terus nek, botek. Ora ngece. Sultan Muda Teropong sih. Wi, cowek wi. Ila wi dipantek enak ora? Alah, bro. Kirimi dispenser iso ora paham nggih. Ya Allah, maaf ya Mama Rizda. Mama Rizda katrok kabeh Mama Rizda. Maaf Mama Rizda. Katrok. Masa. Aku di sopol, Bro. Masa gak Jawa ngono iki barang apik ngono. Cepet cepet lho. Oh, Pak Dik. Cepet. Lah yo Mas Dik iki lho. Lho kok terbuka. Ya, cepet timbang bro. Sopra ya? Terus gak kesemuan bro banyak terus ini awan pewana sama kita boleh gak tah aku Mas Teropong gini ngirim kipas pokoknya Ben kan tahu ya ini goro-goro, kayaknya goro-goro anu pas sih gue pas, bangun bareng ngomong dia dengan mana pak? Umum ini ya mas Andri ini ya ini jelur ini gue tambahin ini cilebok nih sih duta kipas lagi Wong entar sponsor kipas kok. Sopo? Trapong. Sir sopo? Heeh. Pete dodol kipas ya? Dodol kipas, Bang. Trapong kipas ya. Kipas sate tapi ini dodol. Apa? Kipas sate. Demam pora doyok iki lho. Kipas sate. Botenya we. Botol cilik ana ora? Botol. Lah. Trapong sirus jeneng asline sopo to? Sopo jeneng asline? Sopo Pak Di? Hah? Jeneng asline Mas Trapong sopo? Pengdi yo. Apa enek open barang? Oh iya. Apa kain tuh? Enak tuh. Nama mana ya? Nen. Enak dengar lo? Dengar apa enak Pak Bir? Jelo Pak Bir. Plus nih. Kalian rumah kartu nyusut tidak? Plus. Pas no ya? Iya. Pas no, pas no. Si bro, si dipasang bro, kipasnya bro. Wah. Awas bro. Tetapi ki urung iso mlebu karena iki urung mundur. Ndi to sik? Sik. Gembeng malah. Buku-buku iki malah banter iku. Kowe bedal jam berapa mau ora? Jam 11. 11. 11 awan mau. Teko kene jam setengah 1, setengah 2. Jam 2 kurang. Rong jam setengah. Mandek-mandek, mandek. Mangan sik. Padha rok. Kosong ora, Mas? Enggak ya? Enggak. Nek rokok-rokok lho, enggak apa-apa lho. Nang mah gak rokok kowe? Nang mah rokok. Nang mah rokok. Rokok deh. Bapak Ibu rokok. Kepek. Oh iya wis. Kepek gara-gara Kepek rokok deh. Kepek rokok. Yes, gak mau mas, ini mas. Aku pokoknya terima kasih Mama Rizda karo Mas Teropong ya. Full. Full rezeki. Full rezeki, Ramadan. Nggak lho. Nah, ini lho, bing lho. Bing itu lho. Mas Doyok, bro. Awal, apa ini? Masak.
kena brok gak gelem milih ben ini. Iya, ayo. Hujat iki. Ngomong-ngomong kok wis pas barang kok. Lah yo. Kita sing ngutir kok iso pasing ya anu, lokasi kok nak adem kan. Wis tak copno. Wis dicapno. Ayo iki lho. Sopo ra to Pak Dik? Sopo ra gunggung pas gumpas kok saya tak jodol bokno. Ora ngerwokno kulit. Iki unboxing ter iki teremosi. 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 Iya ta. Ngono bro. Darah tinggi kafe iki sing unboxing. Wes. Wes dicepno kok kafe. Pokno. Apa namanya? Iki tak ugaro lah gandul medone lho. Lho yo. Iki gawe iki becak jeblok ngulon aku gandul nyetan ngulon kowe sing ngebokno. Oh, wes milih. Wes. Dispenser milih. Kene kafe rop. Anu rop sotek iki rop. Milih-milih. Proses mau berantem pokoknya we pas milih lo di lo gue kok maten ini pih saya menang lo malah gitu maten ini oh lo pencet coba menang pencet tahan biarkan dan cuk singkel lo singkel sing mau sing kena ambu wes pokoknya kena wes pokoknya kena enggak dicoba mana enak alhamdulillah enggak sih rusak terima kasih Mama Rizda kayak adem tengah adem panas kiri. Oh, berarti gak ada godok, gak ada kopi? Gak, mbok, gak roh. Coba aja kok. Oke. Kita sekarang kipas. Kipas, bro. Ini kayak ada angin tersebut apa? Belum kan? Kipas angin. Terus kena borong. Kipas. Ini gopong. Belum ini pisau. Sampai keringetnya ada saat jagung-jagung, mati. Pas sih. Semua, mati. Pas. Pas modern, bro, bro. Gak pas, wih. Oh, pas, mas. Masa kowe ya sing salah ya? Tapi kowe nyeblokne ora mau. Ora, aku gue cek kowe lo sing gak gue cek asine. Sama-sama. Tapi iku ya, iku pemo gak jeblokno langsung mili yo. Ya, Pak. Yo. Ya salah yo teke tes. Tes dulu. Tes dulu. Apuk sing saya. Iya, iki langsung tes. Tes. Iki colokane mbur. Iki iki ben. Awas tanganmu melbu malah. Ono dijebol. Yo, iki gak bro. Gila ini gak brok ini. Ibu jangan langsung milih, nih langsung milih, nih kak. Lin, coba nih Lin. Tadi yang lain. Otaknya ini nganu, jangan tes. Kau nggak terkenal. Ojo macet neng buang, macet kene ben. Yo coba, diundir lah. Satu satu. Yo. Oke, nih kena rai lorong ini. Kau yang sih, kau sih ginseng. Cangkem itu ya, sampai. Awas. Yo yo. Sampai. Telu telu, coba. Yo telu telu. Telu mau nggak? Buku buku. Telu di. Kene. Terima kasih ke Matropong Mama Rizda sudah memberikan dispenser dan juga kipas angin. Ya. Ini banyak sekali kiriman-kiriman full rezeki. Kene, Rok. Ya, banyak sekali kiriman mudul. Banyak sekali kiriman-kiriman rezeki-rezeki di bulan puasa. Semoga Anda-anda sehat selalu, lancar rezekinya, bahagia terus. Ini kita akeh jane kiriman yang dhuwur yang belum di unboxing dari Mbak VVJ, dari teman-teman baik sekali. Tapi kalem-kalem ya. Ini lagi unboxing dispenser karo kipas. Sambil menunggu kedatangan Mas Dimas Zainal dan Mas Topa Peno. Ki Robi sampai. Sampai. Aku Instagram Rob wis gak iso ngonten ndas wis kosong. Nek YouTube tiap hari sik iso. Tiap hari upload. Karena kan ki kegiatan sehari-hari to. Sehari-hari. Gak butuh effort, gak butuh mikir. Santai. Oke. Oke. Yo, wis gak pengin ngomong. Terima kasih, Mas. Minta maaf sih. Sama Mas Jamal Haris, saya minta maaf, Mas. Dispenser tak brok nih. Masa mbok brok nih. Uteke rada geser saya iki dhewe. Sesuai ngelini ben. Kedok akan nek dengko produksi pisan apa podcast karo wong-wong ngono. Dojok duwe pertanyaan. Wis nyiapno, Bro? Wis. Wis ya. Loro tadi. Wis nyiapno. Ini semangat to. Mas Dimas sok nyiapno loro tok iki ada tempat 10. Robi kok Surabaya, Mas Topa kok Gunung Kidul. Mosok kowe loro tok pertanyaanmu. Yo ojo sing semangat to. Semangat ya, semangat. Semangat. Wis iki pasnya dites. Enak adem, Pak Dik ya? Oh, adem. Adem ya? Adem gelium ngomong. Ya, gugu iki ngko audione. Ya, apa? Gugu kelek ta. Enggak apa-apa, ben teropong ro. Masa teropong juragan kipas. Juragan kipas. Wong ado kipas sate bareng. Masa? Tenan, Bro. Iya. Wis guyon kok tenanan. Tenanan. Aku sering dikirimi foto. Tenan. Ya mau mbak ketak ya. Ya mau kok mbak ketak kipas sate. Gila, pas teropong. Masa pesawer mas ya. Mosok njaluk. Oke nih Pak Dik, adek sampean iki apa
ceritakan ini Jakarta piye. Ya, kita tahu ade, ning Jakarta. Kene dek, lho kene dek. Aku cerita nono. Ning Jakarta nyapae wingi? Kemarin ning Jakarta ki aku yo gak anu merasa senang yo gak merasa susah ki. Gak senang gak susah. Gak senange karena gak senange piye? Gak senange. Gak senange sampean nyapa wingi? Tidak bisa merasakan apa ki Jakarta luwes suwi karena kan yo ning kos karena saya kebenet kemarin kan yo nglimpro ae koyo asu kebedil ngono kae. Saya kebenet. Kok iso sampai ning kos aku kerja kenapa? Lho kan aku mbok kokon apa ki mbaturi barok edit. Asline sampean pengen melok aku syuting. Yo. Tapi koyo kesel aku ndelok wajahmu kesel. Malah kowe tak angeti masa kesel kowe ya aku ora kesel. Aku ngesakno wis sampean iki ngancani barok ae. Pikirku sampean arep barok nyusul. Sore-sore. Dan nyusul itu apa tuh tidak pelaku tuh? Grab tuh enak tuh grab. Kalau ada pijet tuh ini enggak. Nah ternyata sore deh aku sendirian pi. Tapi anu ya. Kok bisa sendirian? Cek. Oh jam itu. Tapi pingin happy ya nih kos kayaknya jadi baru ke happy. Happy. Maksudnya masih nih kos tetap seneng. Seneng. Cok ini apa tuh? Seneng pasti. Dikat. Kok bisa bok? Nah kok seneng. Lah seneng. Kebenetnya apa? Kebenetnya baru rokokan. Ya, rasanya aku. Rasane kowe. Percaya ora aku rasane iki? Enggak. Enggak. Rasane kowe kebenet nyapu. Ora maksudnya pertahanan rasane aku terus barok rokokan. Oh, berarti mergo barok rokokan. Terus senenge ning Jakarta wingi apa? Seneng ndi? Mangan. Senenge ya seneng. Senenge ya seneng. Lha jenenge seneng apa susah to? Susah. Mau susahe, gak enake. Saiki senenge apa? Senenge ya pertama kali aku ngicaran kaki ning Jakarta. Ketemu SKC. Ketemu banyak SKC di sana sing DM ya wakeh pengen ketemu. Lanang wedok ya? Lanang wedok. Ngeri. Riko. Nyapa guyu wis. Riko. Yo, Riko ae wis sampe nonton karo Riko ae. Yo nonton karo Riko. Tapi meh arep neng sesi hipnotis mbok kon merapat neng anu ya, Mas Bro. Ini kan sebelum berangkat aku janji anu apa dildilan karo sampe nek ning Jakarta engko tak tukar untu. Sido ora ki untune? Gak usah gak untu asu ae. Nek kok gak usah. Gak usah. Mas sendiri ngono lho. Kok gak usah piye, Jul? Kuwi kan wingi melok arep ben untu ditukane untu. Yo. Kita salting kacamataan. Karena untuk larang ngapur ya, untuk. Gak, sing basin murah. Sing rupane kuning. Eh rupane kuning. Untuk tebluah. Saulan rupane kuning lho. Untuk tebluah. Iya. Nodo bar bleh wedhus terus nyalot. Kacengok. Ora ana untuk larang bos. Itu larang ya. Sing seminggu basin. Larang kira sito. Karo. Kayak apa? Sing seminggu basin itu lah. Ora usah, nanti nak olah rezeki tak tutup-tutup dhewe. Ngono ya. Untuk berang tutup tapi. Ngenteni besaran ya kaya aku. Wingi-wingi tak sempat aku pengen apa jenenge jare Pak Cik takon ngajakne aku syuting kok mah aku gak menak. Aku roh aku ki keselen iki. Teko setengah 5 jam 6 aku budal di tempat syuting. Jadi leren mek setengah jam dek ning warung terus aku budal. Barok takon turu, Pak Dik melok barok ngajakne barok karena bar aku syuting aku pengen ku langsung pulang ke rumah. Kan malah aku barok turu aku sing ngajakne barok. Oh sampean melek? Melek. Karena aku ngeluh. Ngeluh kebenet. Walah. Ngeluh apa wih lo? Ayo cepet dong, bongkar. Serang dong. Kau dicerah. Kau bisa. Pokoknya terima kasih sudah menemaniku ya kemarin. Dan terima kasih untuk Mas Teropong, Mama Rizal sudah mengirim-ngirim. Pokoknya terima kasih terus sih. Semoga lancar rezekinya ya. Amin. Terima kasih Mas Teropong. Ini anu, Pak Didi melapa di Jakarta, view-nya bawa banter. Banter. Dor, ngapain konten-konten. Tekomah malah kalem meneh. Tekomah kalem meneh. Makanya dia punya akhirnya setelah aja mencungur dia dia punya Rene terawah Rene aku kenapa toh? Dia tetap ini pokoknya yang kira-kira ini otomatis 20 ke atas ya boleh view ini Rene jadi ini apa toh? Doyok ini ya doyok ini orang untuk ini sedap orang gak sah untuk si basin gitu Kocok emas gak saya orang kocok motor kan buka api foto ini ketoro gak saya karo rai itu tiko gak penonton kan pindang sidop ora sidop ora ora usah ora usah foto ini kecil pengen telur kok orang biasa ini kecil bisa ngetik ini kocok itu larang pak ini harap anu ini sempat yang medil tak periksa sana pak ternyata gak bisa ini harus di Surabaya mas di Madiun gak bisa bisa tapi sebulan paling copot lagi keluarnya kan copot-copot
dibeduki mbiyen Pak Bu. Dadi enek tukang gigi keliling nawari terus di grinder terus di pasar ternyata sebulan copot untune. Jadi mbake Bu dokternya harus di Surabaya. Sing larang dibur yo, dibur. Oke, Bos. Oke, terima kasih, Bos. Masak tangane. Yo, barking kok lanjut dengan vlog-vlog kalian. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga asik selalu. Ngek-ngok dah. Ngek-ngok dah.